Jangan lupa like, komentar, dan subscribe. Kayak metune semua gambar ya. Angin-angin layang ono ojo katik medhoti bola. Pikire pusing kena apa tak takoni jare kepimbang yupaima. Sebab rupane koyok nyonya. Nyonya singgih. Miarno sewekan udeng gak gawe cinta dhewean gendeng karepe dengklik anu dhewe. Cilik gak ono sing keting kabeh padha ngulukno perlu digawe sambitan nek layangane menang senenge gak karo mulane ana sing dara ngerti mulayo padha dikan najan layangan kudu sing ati-ati karepe seneng-seneng akhire nemoni nek ngolokno ae ojo ana pengker embong gedhe sing tepak nok lapangan gak ana rasi iki aku sing akeh kawat listrike nek bolae teles kesetrum nek awake nek ana angin akar adu layangan iku jare minangka tapi ojo sampe digawe totoan engko salah-salah dadekno surak rame nek ana sing menang mula
sing nguber sak pirang-pirang layangan sitok digawe rebutan kadang-kadang sampai direwangi jotosan saking kepingine oleh layangan oleh nguber sampai tutuk tegalan brasak-brasak ono tengahe tanduran akhire sing duwe tegal sing nyangga kerugian mula nek mlayu gak delok dalan perlune nyaut pola sing kleweran arek akeh playune banter-banteran sampe ono sing ngobrok bakul bakwan sing dikuwatirno sing nyabrang dalan pating sliwer gak delok kiri kanan apese awak keserempet kendaraan akhire dikirim nang Karang Pilang anu Karang Menjangan ayo cak coba apa sih awak langsung aku biyen wis kondo aku biyen wis kondo aku ngono duda jare gak apa-apa dhek ngomong tresno masih arang diblonjo saiki telat sedina jaluk mule nang Astina waduh aku gelo waduh aku gelo atiku yo nelongso biyen yo gak ngejo petuke gak nyono-nyono ana pasar simo aku dodol klopo dheweke dodol kreco diwadahi tomblok kreco diwadahi tomblok guyang-guyu plerak-plerak suwe-suwe irungku mekrok terus aku dijak andok bendina ditukokno rokok bareng tak rapi tingkai kaya pitik bloro saiki yo nyatane barek duwe kano akeh oleh brai gak ono lerene blonjo esuk mulie sore alasane mampir dulure bareng tak slidiki kepimbang bakul tape aduh sorone aduh sorone nek jojo gak karuan parane dek ngetutno ana urine kok gak preteli yo dengkule apa sih awak konangan bojone bareng digepuk pikulan bojoku boleh tele-tele cekap semanten dolor sainan kula sailan boten porong karasa ya ditinggal awe-awe grop sawong kaleng Surabaya panggon anane aduh pegel aduh embo ya apa kene suara katane embo sing ngrungokno kene iki sing kurang 3 dina wis soalnya kan iki dioplos karo Cak Sidik jadi soalnya
Dadi sak kantor ya. Dadi endi sing ngono ya. Kapan-kapan muga aku diceluk bal-balan. Arek-arek gak mesti kadang-kadang ya ngene ya bal-balan. Pancene wong lek sepi ku ya kudu golek liyane. Lah lek liyane sepi padha sepine ayo padha medongkrong. Cuma bukan karena itu. Wis lah tak muin lah. Aku iki ngomong apa? Oh, iya. Waduh, kepethuk bos. Tapi bos rada bocor saya. Soalnya udane terus sih. Lah wis Gak saben apa-apa ya. Wong lak ono rame ono sepi ta. Iya, ya ono Lah. rendeng ono ketiga. Lah ya kok rame terus konangan Hansip Safari ya Soro. Iku sembarang ditangani lek. Oh iya, gak ketinggalan dek kan. Iya, wingi mbuh ono jalan tidar kono lha. Prat-prit. Ayo dek iku prapit ono motor diliwat nang karepe. Iya. Ape kliru lah bener ngene tangane ngene. Oh. Akhirnya mari kene pri sak tangane. Tapi dek tugas jenenge. Iya tugas. Ngabdi, dek ngabdi. Ya. Iya. Wong ku lak nok kampung ya kudu ngabdi nang kampung. Iya, Nduk. Lah nok organisasi ya kudu ngabdi nang organisasi. Iya, ya nang organisasi aja lali panjere. Kan nilai mendung teko panjer-panjer. Enggak waya dipotong sing karyae pok. Tapi gak apa-apa, Cak. Ya. Apa? Pokoknya temen. Iya, wong. Jadi aku tahu bojo sih. Wong lek gelem temen iki ya Iya. bakal tinemu. Nah, makanya Dene kok. gak ketemu ya nyingkring ngono. Ya apa biak apa sekarang? Waduh, ya dalam penggawean lawas aku. Dodolan lagi gawe dhewe aku bangun. Gawe dhewe aku. Saiki wis gak nonil lah. Enggak, kono ada wong ndi. Nadane Mas Sob. Gawe rebab. Gawe rebab ya. Saiki nggih kejutan. Iya. Lek nggih rebab biasa ngono ae wong gak heran. Saiki Gak heran. nggih rebab kira dhuwur-dhuwure 3 meter. Oh, kudu kuren apa digawe? Gak apa, engko sing nabuh wong loro. Sing gosok wong loro. Kayak wong geraji ngono lho. Wah, unine lah koyo lawang kecepit iki kok lah. Kono Gawe rebab ya. Kono mayatno dagangane kancamu. Saking lah gak ngomong sapa ngono lah ya. Aja kondo. Kondo ku durung. Aku Tapi ya rukuk- ngono balik teko ya gak tuku kancane. Tak gawane dhisik ya gak balik. Tak gawane dhisik gak balik. Tak gawe hiasan oma. Gampang tak duwike. Iku ngono kanca sisi kok dududono tok ono. Duduno tok ngono. Iya ditutur. Aku ro. Iya. Apa ngono ya? Apa ya? Kendang cilik. Kendang cilik ditutur tok. Lho, biyen mau dagang-dagangan. Iya. Aku nyambut gawe dagang-dagangan Di sing ngono ya? Heeh. Lho, Nanggone apa nanggone desa ya rugi ubur-uburan ae hari aku. lho dodol apa ubur-uburan? Lho, ubur-uburan geger. Lah, Lho pokok- desa. pokok- Geger wit tikus. Lah lha apa? Lah ya apa lho, Pak pari kae jange ngeni wis dipangani tikus saya hari ini. Aku Oh. nandur apa sing iso dijujur. So, Ya diakal cek gak kena wereng. Iya. Aja nandur pari. Mari pari pangan tikus. Mari nopo nandura Apa? walang. Ya. Walang ditandur, wereng metu gak Oh, gak mangan, wedi. gak mangan tarung. Iya. Dadi tanduran karo nang tarung. Dadi padha gak mangane wisan. tandurane ya entek. Peno ya gak mangan. Ya. Kok niku. Tapi ya akal iku ana ro, ora nula. Aku nek ngomong-ngomong ambek bos iki rada siring ae. 2 wulan tarep loro sepelo kan. Nyambut gali ya. Iya wis gak apa-apa, Cak. Iya. Aku dodol petetan. Tapi lah Pasar bunga iki. lah akeh masuke ta. Oh, pemasukan akeh terus. Tapi tak deket nang ngene sepeda. Oh, nduk ronjotan. Ah, ronjotan. Disurung lek embung mudhun ditumpaki, lek embung munggah disurung tekan. Ngengkel iki. Iya. Ayo aku ngengkel pegel aku ya. Terus Tak sendekno aku turu. kesel, Kesel kon niku. tapi laris. Lari sare. Tak delok petetan gak ono kabeh wis. Oh, payu kabeh. Kok payu dipan wedhus kok kon niku. Tinggal turu. Kon niku. Wis Mulane ta wong loro lek jaga kok situk turu sikut njaga ngono lho. ame bojoku ngono ta. Bojoku lakonane blek-blek iku. Aja kembang sing abot-abot, kembang enteng-enteng ae. Kembang apa? Kembang amben, ya. Opo. Apa? Kembang amben iku gak dodol wong jange mati ngomong-ngomong. Ya kembang Ngale aku. pacar ngono lho. Oh, gak wis gak dodol pacar-pacaran. Pacar kembang. Pacar kembang iku arane kampung kon niku lha apa. Oh, Aku dodol iku saiki. apa? Dol botol, nggawe botol dhewe. Nang desa. Oh, Nggawe botol dhewe oh, aku. iya aku krungu. Lemai kan anakku sing sesuk tak keduk. Iya krungu aku sing dhisik ngobong loro wae ya. Kowe gawe conto. Oh, Jun. Terus tanah dikeduki. Tak keduk tak gawe botol. Bareng. Terus tak pe. Durung garing udan deres. Tapi Botol- api. Api apa botol balik dadi lemah meneh kon niku.
Wah, omonganmu. Mulan lek rendeng iku aja nggih boto ana njaba gawe payon dhisik. Tuku terpal. Kira-kira ya terpal iku ambane mbuh 100 meter mesagi lah. Dadi selamat gak ana udan wis. Sik kan udan tak gawe tuku terpal iku apa? Pemasukan durung ana tuku terpal kon iki. Mulan karep iku kudu diimbangi karo bondo. Ana karep gak ana bondo ndak bisa jadi. Ada bondo gak ana karep ya matri. Matri nyoder. Mati. Kene lho Jalan. karepku iki doleno pendapat sing enak ya apa? Aku nyumpah dodol iwak mas apa? Ikan mas ikan Oh, akeh. gampang. Iya. Isane Iwak mas lah gede-gede ya. Saiki iya, nggih isane sepat kaya dadi ikan mas iku ya apa? ngene lho ya. Lah biasa lah gede-gede ta. Iya, iwak gede-gede. Ikan mas saiki cilik-cilik iwak gadul iku lho. Iya. Pak Gatot di Iwak gadul anu di apa? Wenter abang. Di wenter abang diculno. aduh dimeni lho. Dimeni iku lek klilipen iwake natap-natap ngono kan. Kok niku tuku iwak cilik-cilik iwak sepat barang dimeni. Iwak sepat iki budal rapat. Ane iwak kotu. Mati dibekuk. Kok niku maling gitu kan. Lah kok Ane niku iwak ngono. dimeni dicet iku lah gaso kedip kon iki. Wis ta. Lek wis tau padha kepethuk ana ndur panggunge iso ya. Iki dorong kepethuk sithik nggo ndok main. Iya. Ndok sithik ndok ambis sing wedok wayem. Wedok ayo. Iya. Iya duwe akeh kon niku. Dek kan nangani dhewe. Iya saiki men. Iya. Iya, saiki dadi bos, Dek. Di bos. Montore ganti ya. Seneng aku nek dikonco dadi bos. Gak apa-apa lah, awak dhewe kudu ngono lah ya. Iya. Nah saiki lek ngono ayo melok aku ae. Nang ndi lah kon. Yo lambo. Loh, kok niku ngajak kok mbek apa sih lho? Lah nanti ki Ya enake. dalane penggawean sing cocok ngono lho. Cocok ah. Iya. Saiki aku butuh. Kok aku oleh dhuwit lho. Lha aku butuh lah dhuwit, padha butuhe are. Lah iso mamu Sementara didol. iki gentenan. Iya apa? Omamu sik. Omamu sik. Omamu durung tak dol omaku kon dol. Kok iki dodol omah dolek dhuwit. Arisan. Saiki aku butuh omamu tak dol. Iya. Mene lek kon butuh aku nyengkre. Sing tak dol omahe sapa? Omahe tangga. Oh, dadi kebuki wong jange ngomong disenen. Tapi rundingan lek gak masuk akal udah dene kok mulai salah paham geger. Iya. Nyambut gawe apa sing aku dolekno sing enteng Lah kon iki sing lincah pendapatmu apa? Lincah aku pelayu ku yo banter. Lho lah ya. Kon golek nang Jombang bae duwe anu mbako-mbako. Oh, mbakku. Nang yuk Lik. Oh, anu ning li ah. Iya. Dodol mbakku panjenengan kono. Dodol mbakku. Iya. Lah mbuake ulere gak iso ya? Uler-ulere ngono bagian kebun lah. Iso. Engko nek iso mbuake uler ya. Nggo uler terus nggo mbako didik gak ketara. Ngorong rong kiso. Digo muli. 3 kiso. Tutuk omah dijupuk mbek wong. Coba mi wong kowe. Ayo dijupuk gak resmi. Omonganmu ngono. Yuk nggo pulpen kene. Iya, kaya apa? Iki tanggal 12, aku ngidul ae. Iki lakune kudu ngidul, lek ngalor sumpet segara ngalor. Kan iku dadi wong tua sing pinter kan. Lho, sik tangan petangno. Kene. Waduh, gak iso enak kon iki. Mesti bojomu loro-lorone ya. Iya kok ero. Iyalah. Mulane, la iki lek dhuwit panjer ojo ginambakno kan. Iki angel warasi kan. Ero ae. Kudu laporan duit panjer. Lho lah iya. Wis saiki ayo butuh dhuwit aku ya. Iya betul duit. Ayo malah aku ta. Temenan ta? Ayo ta. Nang ndi? Lho ayo. Nama siapa iki? Kono lek tak gak? Iya. Lek gak melok tak tinggal lho. Lho ya kemana? Melok ta? Iya, iya. Oh, yuk, Bos. Ngene ndi ku sume dhewe-dhewe panjane. Iya lah ngene kartolone kene sumrebab. Nggonku sum jangat. Lawajane ya apa? Ya lor ngidul. Lawe aku gaduk kendang tawani jangat. Wis gak tak tuku ya apa? Tak tuku ya korban 35. Ya aku lak melestarikan konco. Gak ono len dia jangat iki kan. Winginane nyang omahku. Tak takoni apik ya ndi, Cak? Apik terbangan. Kono nyamburi mangan tak buka bungkusan jangat. Ngarane nek nggo terbang. Ah, wis baper wis untung-untungan. Pokoke gak mujuki kancane ngono. Cuma aku kepengin merubah nasib.
Saiki dadi pelawak kok ngene bek meneh-meneh dadi dokter ta apa? Dadi penyanyi enak. Bila ku seorang diri, jangan kau bersedih. Bila kau seorang diri, aku kan menemani. Oh, kau duduk di sana, kau duduk di situ. Oh, ceglong kabeh. Lama diduduki kabeh, setakne rerek gak ayem ya apa? Ganti sepeda motor anyar. Om anyar, bojo anyar. Dek, kan gak kerasa ya, Dek? Lapo, Pak? Waduh. Iki nirarek nom-nom lho. Nyang tuku durung duwe bojo padha sekolah. Pak, tuku lho, Pak. Jare lanange ngene. Ya, Mah, gak ono dhuwit, Mah. Lah wis ngerti ngono celok Pak, gak nyelok emak. Wong durung duwe anak, Dek kon niku. Lho gak apa-apa sih kemajuan. Karepku sing serius ngono lho. Nyeluk aku kanda ta apa ngono lho. Kanda. Lah aku nyeluk Sampe nyeluk Dinda ta. Adane komik Wong kon biasa maca komik ngono. Ya sepurane lho, Dik, aku durung ro karepmu ya apa durung ro ya. Apane? Kon ya mesti durung ro karepku. Ya ngerti. Aku iki nek esuk seneng aku putu, Dik. Apa? Putu. Lho putu ku enak, Dik. Jabone sepo jerone legi. Aja macem-macem. Wis gak usah jajan, ekonomis sithik. Durung setahun wis distrek rek. Kon niku rek dadi bojo durung setahun, Dik, kon mbok ya. Gak perlu mangan aneh-aneh ku. Sing perlu iku ya segoe titik sayure sing akeh. Oh, ngono ta. Wah ngono sih belajar ya nek rame ae mbek ana spine wong-wong. Kon ngerti nek ya. Lho. Titenono, Dik ya, titenono. Agek lungguhku petingkrang rame, Dik. Kali melorot. Senden ini kok. Titenono, mburi kan ganjele. Karepku wis masak ta. Ya wis tak siapno. Sampeyan mah golek apa sih kok tingar-tingar ket mang ngungkapi kloso. Kan niku ya apa? Aku nyengketno dhuwit 3.000 gak ono karo kon niku. Ngene iki lho wong lanang ngene iku. Lah ngene kloso-kloson apa nih? Sampeyan golek apa lho? Ya tinggi to. Kok dengaren biasae. Gak tau ngomong ambek aku liyane lus-lus keris ae. Loh. Aku les ngomong toh, kemanten Penghasilannya ku anyar. apa keris iku? Sekali waktu kita mukul del ngono lho. Sing dipokol iku apane? Ana hasile sih Ya keris. bathuk niku pukul kan niku. Keris iki nek disewu wong ya, temen nek kanggo penting ya, kanggo ngene Alah. omah ngono iku. Supaya omah iki ngalurono ngono iku. Ngingu kok ngingu keris, mbok ngingu tabuhan po. Kon Lah ngomong iya, ngono, kon ana ngomong ngono sewani. ya. Kon ngomong ngono durung tuku ngene iki, sik krungu kanca. Delon Pak Mene wong Syukur. 5 mene ngono brel nang omah kon. Ngulak ngono tek aku sing Lah iya. penitine lak ngono. Mangkane. Sembarang aja atik woro-woro. Semen-men loro tuku gak nek semoro, Dik. Sampeyan gak iso niru taktike Pak Syukur iku. Delon ya apa saiki gak maju. Nduk gamelan. Iya sih. Lah, aku tahun duwe loro ilang situk-situk. Sampeyan gak iso ngerumat ngono. Apane nglumpuki ngene Demak kono arek kono. Wis. Gak atik gamelan, Dik, aku. Gak seneng aku ambek keris-kerisan iku. Lho kan jawab pisan ndang pangan Dik kon iki. Alah apane sana pangan apa? Lah winginane ya apa aga metu diluk kanggo nulak udan iku. Ndi? Lho Ya lah. terus no sampean nulak udan gak ngelenteng. Lho lah wong ndek gawe dikon nulak piro wingi? Bae apa? Ah, sangone becak tok. Ya iku yang sampean teni hasil. Salah mari ngono. Wong yo aja putus asa, sekali gagal, 2 kali ngono lho. Alah, 2 kali apa wingi kok nambani arek ya waras ya arek. Klenger kon iki apa ya? Pokok kon sing dukung aku, Dik. Aku Gak. duwe kesenengan ngene iki. Gak seneng aku nyambut gawe ngono, gak seneng nyambut gawe liyane ae. Benere nek aku nyekel keris kon kudu hobi. Hobi apa? Dolek kul buntak ngono apa. Gawe apa kul buntak? Lho cek padha jalane lak ngono. Sapa, Dik? Bun. Mangga. Waduh, lali ta? Waduh. Siapa? Waduh, iki lho sapa iku? Aku nek Sapa sih? Sapa? Lho ya apa sih kok pada bingunge? Setalane ndelok Paling detik. pe sampean sapa sih? Waduh, Dik, mosok kon niku lali barek kon Lali. dhewe. Sapa? Iki lah. mosok wong iki gak lali peno lali. Jenenge. Bisa apa? Sapari ya? Lho iya. Oh iya. Oh, Nama lha kadek masang brengos. Dik bukakno, Dik. Hah? Bukakno. Apane yang dibuka? Lawang Buril.
Aja repot-repot aku rene iki ya gak njaluk kebutuhan ngono enggak. Lah lha apa? Cuma ya dolen-dolen delok keadaanmu iki kok selalu kilo kesah. Oh, apa rek jiwa Kelinci seni? penrir kok ngelok. Seni ku sing gembira ta? Gembira sih. Sing gembira. Kon iki nek gak iso ngomong jok kon ngono gembira iki apa? Gembira lho gembira. Bojoku iki lulusan SMA. Iki ta. Cok ngono kan niku. Oh, iki bojomu iki biyen riwayate ngerti aku ro iki. Apane? Iki biyen kan sinden. Sinden tak angkat deh. Oh, tak angkat iya. tak sekolahno. Heeh. Lah meneh Sinden pinter-pinter oleh ijazah tak kok nyinden maneh ngono lho karep. Yo, Apa Cok. sing penting lah sekolah. Lah iya yo. pariane tak ganyang luar negeri. Ojo ganjak, ojo ganjak. Apa? Ojo ganjak. Apa ganja iku? Lho nek jare wong Surabaya ojo sampah. Kon nek ngomong ganjang aku ngomong ri. Lah ri kon kajuri. Kok aneh sih. Lah ya kene ngomong ganjang Iya, kaju. awak dhewe iki ya ngomong-ngomong soal seni lho, Rek. Heeh. Ya apa saiki kok tempate kesenian iki kok sempit saiki. Coba ta. Ngono-ngono Kon- salahmu dhewe Ro, ri kon. Penderitaan ludruk-ludruk. Lah ya ri. Gak umen tempat saiki coba. Setari kan sik nomor tak ngomong ri. Wong arek-arek ngger kepethuk aku ngomong rem kok kontos ngomong sepi lho ri lak kon dhewe sih ri. Lho, iso rame lho endi sih? Coba kon delok teko ndi? Lho, ya delok teko kaca brenggolo. Ya mesti ae sepi wong sing gak kerasan sampean. Nah. Rono ngalir, rono ngalir. Lah iki lho bojoku Enggak. ngerti. Gak perkara iku, soalnya sepisan iki kan kena bencana alam udan-udanan iki. Wah, hutan-hutan. Iya. Iya. Wis kabeh temu bakulan lho, Rek. Ya bakulan kono ramene ono sepine. Mamelo saiki nek kesenian, pimpinan kudu ngerti. Iya, Di samping seni maju mburi di anu wira swasta. Lah, Apa iku- mungsune udan iku apa? Ngono lho. Mungsune udan mburi iki kena ya- rombong. Nah. Prapen. Enggak mburi kayak rombong, dikekno angsli ngono bakul angsli. Wis aku tau ngono. Opera haluan ya. Kan di sampingan aku gawe rombong. Dadak sedina digawe ngayup wong turu. Dek irisna, Dek. Kan Apa? Cara apa? irisen. Apa sing dia? Iku mang lho benang ki mau liris. Sik saiki ngene, to the point iki. Hah? To the point. Maju bojoku. Pokoknya. Oh, pokoknya ya. Inti sarine. Iya, aku rene iki Terus lah. sampean apa? Jangan Nah. sambat ta. Loro. Lah aku nek loro lah apa sambat iso mlaku teko kene ning. Lah ya. Sambat kon iki gak ro kemanten nanyar kon sambati ya. Golek kebutuhan aku rene. Kene botone akeh. Butuh apa sih kon? Lah wong ngamben nih bal jeblok ngono kon apa. Wah rek iki repot. Mamu lho kok nek turu nduk plesteran ae ta. Oh iso. Ngawur ae. Ngantuk wis gelosun nduk plesteran lho. Oh ya kak ngono sekarang lek meningkatkan. Iya, Ya, aku apa rene iki sekali siji niku. gawe loro gawe. Ping pisan kepengin ro omamu. Iya ya wis lho. Kaping pindhone kok dijaluk tolong wong. Jaluk tolong wong kan jaluk tolong aku. Kok biyen kok duwe pusaka. Duwe, Dek pusaka kok. Gaman iki gaman. Apa sih keris iku ta? Keris. Alah kena. Ki Lho kan ya apa sekali. Ah, bukan sih. Rek iki. Sojo dreken. Lo tak uncalno. Ya ndi ta iki ya ndi ta? Emosi rek. Bojoku emosi dreken. Iya, iki kena gak dudol. Wah, kon niku ri, kon niku. Oh dilarang iki kok. Ojo tari, kon Yes, niku. gak pareng, gak Sing pareng. penting lho ri kanggo apa ngono lho. Heeh, iki lha aku dijaluki wong ta, wong duwe gawe iki. Dikae ngene ndi? Karepe. Irian Jaya. Ri. Oh, ya lho kene aku tak dudono kon serobot. Robot. Aku sing gelek diserobot iki. Mangkane iki pasang Tak tabel. kadang gelek diserobot. Sik tandek-tandek ngono ya. Terusane gak ono. Lur-lur kon ngabudruk ngono ya. Ya, tadi kon niku ya selaku pimpinan ojo menekan-nekan mbek masyarakat sing keadaan gak duwe. Ngono lho. Iya. Delok kekuatan Sik, sing sik. nanggap. Iya ya. Biasa piye pasarane kon? Ya apa ya? Pasarane piro? Jari ngomong liyane ri. Apa sih pasaran apa sih? Sapi-sapi, Dek, sapi. Kok sing situ tanggapan untuk Wah. sapi? Ngomong apa sih? Sapari iki karepe kan ndelok pasar sapi ya. Lah kok tanggapan untuk Terop, sapi? Terop. Iya. Nek terop iku aku nek rene iku ya anu lah teka-teki lah. Piro? Delok wong nek wong lemes ngono. Tak murano ri. Murah ya. Nek wong ndangak ngene. Di bawah 400? Ri ngomong liyane. Gak, aku jangan nyelan dulu ya gaman. Siapa karepe Kapan apa? lah wong ngono ae lho. Dek meneng lah. Iki ampuh ta? Gue rekon iku. Ampuh ta? Ampuh. Ya. Wah, kena jamu ampuh. Kono iku ngawur ampuh kanggo nulak-nulak iki lho. Oh iya, upamane mendung-mendung teko ya. Lah mendung teko didangakno. Didangano. Nyilak ya. Ilang. Jangan sampe nduk latar ngelak kloncom.
Wong kon ngendone Dik kon niku. Kabiyen aku gak seneng kok ngono. Lah iki ampuh ta enggak, Dik? Apa deh, cek kuatir. Oh, Lah iya, iya. banjir keputran niku gara-gara apa? Iki lak tanggoku ono ngelarani telung bengi. Terus gak iso ngelairno. Coba iki gawe iki gaman brojol. Iki ana gaman brojol ya. Iku wis bobot piro sih? Bobot piro? 2 tahun. Rong 2 tahun. Orang tahun aja korene ri kok ngawur ae. Wong loro tadi setahun ngono lho. 12 bulan. Iya. Iki gawon ya. Gawon dekek nisor kasur. Masih didekno. Ojo lak cuplus wong ngawur kan. Turok nang ngene. Delok isu-isu. Nek Iya. wong atik. Nah, nek apa? ngono. Ya iku sambatan wong. Ya tak gawe sik ya. Ya kan lho. Gampang kok. Kena pira lho duit kembang. Biasa piro dhuwit kembang? Ya 6.000 ta. Piro? 6.000 lak kena kan. 6.000 oleh petang tempelan. Tempelan gede-gede ku lho. Wis tak lek kene. Wis petang nih. Petang tempelan ku lho ta. Karo. Sembuh batin. Sampe duwe gawan aku gak Ya wis. seneng. Dek, waduh kok digedek kan. Pokoke engko ampuh, mbok laru dhewe. Iki kan dhisik kene. Iki 3.000 ya. 3.000 wis. Nah, iki duit 3.000 iki. Kawan sing cilik kae kris iki, kawan. Kawan sing cilik kae. Gak karu ta. Nek 6.000 sing situk iki kon bisa. Karung lho karo. Ya wis kawan-kawan. Iya. Wis. Mun nek ampuh temen tak tambah 200. Iya. Nek rame-rame terop jan apa, Dik? Iya, cok kuatir. Yuk mulai yuk. Iya. Iya. Lho, Dek, ya apa, Dek? Lah 3.000. kaya ngono gak seneng pangan-pangan dhewe. Kan iku oleh ngono kan niku. 3.000 sak setan iki gak ono sak jam. Gak wis aku gak arep kaya iku aku nang pasar kulaan, Bang. Lho, ya apa sih? Dek. Wong urip nek gelem ati-ati iso uripe slamet. Contone kaya aku iki, sebab aku iki gelem ngatur aja sampai rumah tangga berantakan. Sopo sih rek? Lah wong arek-arek iku enggak iku semboyane pokoke ana dientekno saiki, oleh meneh entekno meneh. Salah iku. Ya pancet arek iki. Ada. Ya apa karepe lho? Karepe lho ya apa sih karepe? Waduh ya apa sih rek? Cek nemene kono le gado ati nguntal ati ngemplok ati kon. Iku jiat. Ya, tanggo sebelah. Mulai nyatek. Tanggo sebelah mulai jeplak. Aduh. Ya gak apa-apa. Tapi aja nemen-nemen godho aku ya, jiat. Aku ngerti nek kon banyak kendang umum, banyak kendang bangkit, tapi nemen kok le godho aku. Kon tak elingno lho, umurmu bare aku tuwek aku. Kon tak anggap anak kenek, dulur kenek, keluarga kenek. Ya, terusno. Tambah suwe tambah ndodro. Ta nek kon terus kaya ngono, nek ana apa-apa gak tanggung jawab. Loh, boleh wayangan, Rek. Ya apa, Rek? Wah, wis. Wis. Lumut. Lho, nek ngene jelas terang gamblang cetha trewelo-welo. Tambah suwe tambah ndodro, tambah suwe tambah gawe-gawe. Ya, gak apa-apa aku. Tapi wong urip lho ya. Wong urip kudu ngerti uripe lho ya. Sebab gak tuwek tok, aku ben tau dadi bayek, arek, tuwek, mewek, matek. Tapi kon gak ngerti kon.
Tak umbar tambah suwe tambah ndodro. Tambah suwe tambah kon gawe-gawe ya terusno. Ditenono kon ya. Nek kon gawe cara kaya ngene, gawe lagu kaya ngene, besok kesiku Ibu Pertiwi. Aku ngomong gak kon kuku babar pisan. Pernatan rusak kon sing nasak. Desa kacu kon sing gawe rusuh. Tambah suwe tambah datro. Ya. Wis tutukno. Kon kula apa melok ae iku. Nang nak munah iku. Melok ae lho. Kon tandake lho kon. Ya oleh bola ya jiat oleh bola kon. Kon lah bapakne bondet ta kon. Tapi awas kon tak kadano bondet kon ya. Wah. Nek ngene aturan tambah gak karu-karuan arek iki. Ya terusna kan ya. Aku wong sabar. Tapi wong sabar ono batese. Tapi nek entek kesabar aku, kon diten terusno. Sopo kon apane? Kok iki yang ngono tok muri-muri pendaya kon niku. Tak sangkano iki mang siluman. Siluman. Pendaya. Sasar ta kon. Iki basemane gak wong iki. Lho dalang. Dalang opo ndek latihan ya, Mas? Latihan. Oh dikudu arek latihan dadakno. Lho cokoten. Cokoten. Lah kon apa wayang ya, Bos? Lakon Pak Senen. Saya lakon Pak Markati. Kon niku takon sing gak kon niku. Oh, dalang, Bang. Aku lan omah ta. Iya. Ngomong-ngomong arek-arek kotekan karo nek rekaman niku. Ya, kon kudu sing sabar. Oh iya. Iki kan arek remaja-remaja kabeh. Iya, remaja-remaja kabeh. Iya, aku kemarin ambek Sokran perlu nih, Cak. Iya. Iya, sapa maneh cucuk. Ya wis. Iya, Lah kok lu kotak. Kan di kursi ya? Gak ono di. Gue gak cukup. Iya. Gak ini dari. Ono. Iya. Ya, Pak. Omong no. Omong no. Gak ngomong diantem wis. Iku kaku watak ya arek iki. Kon niku aja bertindak tangan robot ta. Watake kaku kon niku. Iki butuh duit. Iya. Iya, Pak, ya. Ya rene mang ape nawakno dagang aku ya. Nang dagangan. Iya, daripada awak dhewe nganggur. Iya. Untung-untung titik. Iya, gak tak bagi apa-apa. wong loro mek Sokran. Iya, atuk ngono timbangane wong nglakoni pek pinek barange pinek. Iya. Tapi atuk nglakoni ngono. Lakon pek pinek barang pinek. Iki lho barange wong liya lho. Aduh dodolan ya. Iya. Iki apa? Gawa keris. Hah? Keris. Ya keris iki. Iya. Kok gawe opo ri ngawur ae. Jaman wis maju kuno ngene Tapi ngerti ya. ndelok kampuane keris iki, Bas. Waduh masih teko nepi oleh iki. Nepi. bakon nepi, bakon nyungsang. Gak ngurus keris aku. Keris karo welang. Keris karo Iya, karo welang. Karo welang. Karo buncise. Karo welang Karo iki. seladrine buncis. Loro kabeh. Karo welang ambek karo pedang. Iya. Waduh model-model kon balik. Sing iki sing ampuh iki. Sing iki. Iki kanggo menghadapi wong opo ae. Iya. Temen. Ya, Iki apa kapan ya? Ya. Bahasa asing gak menguasai. Iya. Iki menghadapi wong Jepang, bahasa Jepang iso. Iso. Jepang iso. Terus lihat. Menghadapi wong Inggris. Iya. Kon lah gak iso bahasa Inggris. Iya. Inggris iso. Iso. Tadi upo mau gak iso bahasa Belanda. Iya. Wong Belanda iso. Oh, Belanda iso. Iya dengkulmu anjlok. Mesti wong Inggris iso. Lho gak percaya? Coba niki gedhekno irung ya iso. Iso. Sore bayat mani rek. Ngawur ae kon niku. Iki kena gawe tulung apa-apa iki, Bas. Ngene lek kandhani ya. Sing situ wis payu iki tuku maedi. Mani tidak dong turi. Oh tak tutuk gusimu kan ku. Gak percaya. Apa? Iki tak dekeno kemejaku. Ya, terus? kemeja iki obongen. Apa kan? Engko nek murup tak tonyo ngono. Wis angin ae ya. Sapari mbek sorokan ya. Sokran lho. Sokran saiki gak perlu atik model-model. Iya. Agak butuh barang ini. Iki barang ketinggalan tahun selikur zamane. Saiki nek aku tangan duwe iki tak di kalau kene wis. Oh, ano. Delok regane, Iki ya Bas. Bas. Kano. Piro sih butuh piro sih? Alah mek 200 sih. 200 apa? 1000. Duit bebekmu.
Iya, duit bebekmu 100.000. Duit bebek. Ngawur aku. Cak Paseman iki kan ngugemi bojone biyen. Bojone sapa carane? Bojone Bojone sapa? Gak ngerti aku. Lho. Oh, Oh, tanggane. iya, tanggane kuwi. Awakmu Gale nyimpen barang ini. Iya. Heeh. Iya. Dek iku Siapa? prihatin, Iya, gemi iya. hati-hati. Iya, terus? Dadi ya sugih ngene. Iya, Tapi meleki. Bah meleki bakolot. Tetekku dhewe. Lho, pas ini pancen omong soge. Soge. Sogene soge. Ah. Tapi njalukan rokok. Iya. Sopo? Seneng. Iya, ganteng. Gak tahu jaluk rokok. Tapi gak tahu adus. Nah, iya. Wis tak mulai nek ngono. Petang Iki Kris. Iki sing kene. Iya. Loh, lo dibuak. Wah. Loh, iso mlayu Kris. Iki nek vaksine cepet tak Parang luke dudono nek. luke. Lu piro iki? Luk songo iki. Karo welang luk songo. Golongane iku. Sama ya? Ayo. Ayo. Lu cici. Cici. Lu cici golongane lu ciyet. Aja ngenyek ta. Wah, opo? Gelem tak gelem? Cici Gelem tak gelem? Mau. Wis sampe Jukun balik. Jukun Kris. Ayo Kris, nang warung Kris. Ngono ta. Gaya anduk nang warung gak bayar gak apa-apa nggo. Oh, Iya, gak apa-apa, 30 wong kon go. Hah? 30 wong kon go. Lah apa utang lho? Oh, Wis tak balik aku. model-model sik enom model gak karu-karuan. Apa gak pamit aku. Wah, kok gak pamitan bandak. Lah apa kon kok mau libet nek ngono? Sik enom gak duwe akal. Lho, sapa iki? Waduh, ati ngawang barang. Oh, wih, pakaiane lu. Brengose rek. Lu. Sapa rek? Oh, lu. Ya apa? Hah? Model-model aduh rasakno kon ketatap. Rasakno kedenggule ketatap. Model-model dayoku rek. Mangke rumiyin kula badhe pitanyo dhateng panjenengan, Den. Mangke rumin badhe pitanyo. Menapa leres menika tanah Jawi? Nggih leser. Leres mriki tanah Jawi. Lah sampean iki keparing asma simpen. Sinten sampean iki? Nek sampean boten sumrep kali kula Nggih. patih saking atas angin kang peparap Prabu Michael Jackson. Waduh. Kaya penyanyi jenenge ono pate awake kaya petelot awake. Niki ngeten kisana. Iya tos pundi Gusti Tebih Pati. saking atas angin kula ngantos nglanglang jagat kula madosi tanah Jawi menawi menika leres tanah Jawi niki dusun pundi? Menika Karang Kedempel. Menika loro pangkon. Menika griya kula niki. Oh nggih. Asmanipun sinten? Kula R Baseman. Oh rombengan. Mboten rakyat Baseman. Oh, Baseman. Nggih. Nggih, kula tebih saking atas angin kula panjenengan wonten wisik kedah mandhap wonten wuwungan mriki. Waduh nang hubungane. Anu, wonten dalem panjenengan. Lajeng maksudipun dos pundi Gusti Pati? Kula menika nglalang jagat itu biasanipun nek pati menika niti napa to? Mestimun nite kuda. Lah, Kuda mestimun. lah sakmenika perkawis kuda-kuda niku pun diunggahaken kali tukang-tukang kayu. Wah pemborong rupane kek. Pemborong rupane iki. Kula rumiyin niku mboten niti kuda, kula namung niti sepeda. Waduh. Lah berangkatipun saking atas angin ngantos tanah Jawi mulai tahun 71 ngantos 85 niki nglalang jagat lho. Waduh ya apa iki? Gak mangan blas. Lajeng maksudipun Gusti Pati wonten menapa Kula menika? dipun utus kali Gusti Ratu Oh nggih. ngupadi pusaka keris-keris Iya seru kata lo. Pecicil lah kata nggih pun nggih semerep. pusaka kang aran Karawelang Oh nggih. Kang Luk Songo. Oh nggih. Nggih, menawi panjenengan gadah pinten yuta kemawon kula bayar, saya bayar, Pak. Waduh bahasa Indonesia rek. Masalah ini ngomongin bangsa miun aku. Menawi Gusti Pati menika mbetaken pusaka keris ingkang peparap Karawelang. Karawelang Luk Songo. Luk Songo. Nedhi pinten yuta badhe kula tumbas. Oh Luk Songo nyuro nggih menika Songo. Lah nggih ngeposaken Sanes nyuro. Lah terus pundi? Sanes. Nggih. Menika klintu sanes nyuro, sanes nyongo. Saya kacang terus pundi? Menika nyorok. Oh nyorok. Nyorok. Esuk nyoleng sore nyoleng iki kok. Lah menika upami reginipun awis dos pundi Gusti? Menawi wonten kula bayar sebab pusaka menika nomor setunggal. Iki.
Dados tiang sekti nomor kalih dipun sungkan tiang nomor 3 saged sugih. Waduh, Gondo bandu gandu. Waduh. Gandu sing melok meler biyen. Tapi meler ot dari utara. Ya apa rek la opo mang tak tolak marek. Menawi tangga ngriki wonten kang gadah panjenengan matur mawon kali kula. Menika ngaten Badhe Gusti. kula persi. Dipersi rek. Menika ngaten nggih Gusti. Waleh-waleh menapa sampun ngantos waleh. Menawi Gusti betahaken menika kula purun madosaken. Nggih. Ning cara mesti wontenipun menika uang tali menika. Oh, kangge persekot to? Persekot. Ngertos persekot yen. Sampun kendaraanipun mulawis. Mangke dipun jemput napa kendaraan saking kula napa sampeyan. Menawi cara atas angin menika uang muka. Oh iya. Muka rai muka. Nggih. Ono pate kok nyentak. Lah menika uang pertama kedah wonten sebab menika wonten perantaraanipun. Tapi janjinipun kedah wonten lho. Oh nggih. Nek kula wangsul ngriki kathik mboten wonten kala orang. Wah, Nggih. kula abrak-abraken, kula idek kaya gadung, kula seret kaya blarak, idek kaya raja kowe. Waduh diancam dengan aturan. Nggih, sampun kuatis. Sampun kuatos. Tetep wonten. Wonten nggih? Nggih. Menika Nggih. kangge talinipun Nggih. ya terus 10.000. Oh, kok kedhi nggih? Nggih. Yo regine yuto-yuto nek 10.000. Menawi wonten menawi mboten wonten mangke ical mboten menapa. Waduh pate kere rupane pate. Lho wonten menapa mboten? Nggih, wonten. Pinten menit malih? Sekedap mawon. Gangsal menit? Nggih, gasal menit. Nek ngoten kula tak teng Karang Menjangan. Monggo. Lho nang Karang Menjangan operasi bae iki. Kula badhe besuk putranipun Gusti Ratu ingkang ngamar wonten Karang Menjangan. Ana ratu dioperasi rek. Nggih, Nggih, ngestokaken dawuh. kula nyuwun pamit. Suwi. Wadil, Mas. Oh, iya. Iki rezeki mondok tak tampil iki marek. Coba sapari mbek Sokran mang tak terima kerise. Lu tak kei dhuwit 100.000 umpama ngoten. Waduh iso sugih dadak aku. Kapan yo kepethuk arek iki. Pethuk arek tak terusno nek keris iku. Waduh rek. Wis gampang tak atur aku tak nang arek ae. Kran. Iki sial perkara kon melok iki. Ah, ya gak prego aku li. Mosok keris digawa ngalor ngidul, ditawak-tawakno rono gak payu coba. Ngono sembarang kon. Wis ta mesti dituku. Lah wong kon gak ono semreng ae blas merecing ae ngono. Ora, ya iki jagano PT Blorok iku. Padahal keris iki sah lho. Sah keris iki. Saya Ya sah pokok iki aku ya mengeluarkan uang. iya, tapi ini aku kadung utang wedang no warung mah Piro? ya. Entek piro? Entek piro? Mutek 800 ya. Kok 1.000 ya. Hebat. Waduh, gawat. Kon niku ya apa durung ruasi terus kon Lah kon jarene wis Tanggal mesti sakmono. payu, pas maniku soge mesti payu. salamu mangkon adik pakai necis ngene kok kon dim sarungan. Nah, malas kon. Sarungan kaya ana kairun ngono. Senenge kon niku. Padahal iki murah tak tawakno piro 200 Bang ya. Iya, 200.000. Iya. Wis saiki nek didol anu 5.000. Nerombeng kon. Iya. Kok kon niku ngoyo kon niku kan. Ngoyo kok Semono semono. ta, kon ana wong botel amara dhewe ta. Asale dhuwit mesti dadi dhuwit ngono kan. Iya di dhuwit iki kon tapi ning ngene iki ya kadung utang iki. Wah, kon niku utang gampang. Re, Iki kon gak duwe dhuwit cilik ta? Kan duwe cilik kan. re. Kan duwe cilik ta? Ayo. Saliman bener. Pernah aja. Re. Iya, Re. Sabar Re. Iblis teko. Iku anu Sokran iki anu kan iku. Jangan Idoke tak ngomong aja Ya ngado. nyidik aku iki sana kon. Dungaren kon kok noter-noter kok dungaren. Hah? Dungaren. Lho anane iki mang ya dungaren iku warane rene mang. Lah iya, lah apa? Ana perlu ri mari. Bener kena perlu penuh tok ae goleki aku. Nek gak ono yo coba. Iya. Muncul rene enggak. Ngene ri sing wis. Iya ta sing wis kaya awakmu nang omahku iki lho. Iya ya. Aku lak termasuk omongku lak kaku ta. Wah bener kelatun Omongku atos ya ta. Heeh. Sepurane ae. Iya ta? Iya. Lah mulane aku rene mang perlu ape nakokne. Ya apa kira? Oh. Ya apa iki? Ora saya diantem ae kok. Kok niku wae jane
Kok niru anakmu utama niru kon utama iku. Ngerti ya? Aku mang awak dhewe dina-dina. Kan niku salah paham kan niku. Ayo sarene perlu apa sih? Perlu apa? Ayo ngomong kok. Lho ngene Pak, ati sing ngene. Perlu apa? Aku mlaku blek-blek loro atine. Wong walas-walas ae, peno malah kasar ah. Iya. Saiki diwales peno aja ngersula ya. Lho aja ngono sak wong tuwa rek kon kok ngawur ae. Ah, Iya. Ono kene apa sih? Oh, perkara keris mangga. nah ngene. Keris mau kok lak njaluk rong taus ah. Iya lak rong taus. Rong taus 300 kok. Oh iya mesti 300 tak tutup. Ya lak 400 Mang ya. Malah njaluk 400 ya. Dari 300. Wah, kon niku 400. Piro? Wah, juta kok. Wis tak 1 juta tak cucup. Tak uyup. Wis tak tutup. Piro ri kon? Ya wis mang biasa 300 Saya wis. tak tutup. Wis. Iya. Nanti ya krise. Nah iki krise. Ah, Duit duit dhisik kok ora melayu peno. Lah opo mlayu? Lah iku Ah, apa? duit dhisik. Kresek. Kertas. Iya. Ruwane tak kopekmu iku. Kan cerike belas ya. Ono lah ya olah kadang cilik. Iya. Kresek. Lah. Ya 300 ya. Iya, 300. Duit tak cekel. Iya. Keris iki tak kene peno. Iya. Aja lali jenenge ya. Kamarane lho ya. Koro Welang. Koro welang. Maneh Koro Welang. Koro welang. Nah iya. Besok masuk pagi ya. Oh, kan niku dadi guru ta kon niku. Wis tadi ya akeh nang mriki. Tinggal boleh ya. Ya. Masalah tepak rek. Iki aku iso sugih dadak. Engko nek adik Gusti Pati teko, waduh. Berapa yuto tak trimo. Wah. Seneng wis. Wah, Gusti Pati. Menapa sugeng rawuh Gusti? Nggih, kula mboten pangling kali sampeyan. Nggih. Kok mringis yo luwak. Lho, enak. Wonten menapa? Menika ngaten Gusti. Atas pundi janjinipun? Saking pesanan men Gusti menika sampun kula dapetaken. Sampun laksanaken. Oh, sampun angsal to? Nggih. Saestu. Nggih. Koro Welang? Iya, menika. Lho songo. Nggih wujudipun. Menika wujudipun. Nggih. Duh, Aku dapat eling dapat. Boten mondok rek. menawi cocok mangke pinten yuta kula bayar. Oh, ngaten. Namung kula semados rumiyin. Lho. Kula tak rojer karo Gusti Prabu. Oh, bener Roger bareng rek. Nggih, tenggo. Nggih. Tenggo sekedap. Nggih. Tenggo balik sekedap balik. Mangke rumiyin nggih. Kok boleh legrek ngene. Calling CQ 1985 Selasa Kliwon iki lak boleh weton kuwi. Silakan masuk di sini Patih Michael Jackson apa bisa di Roger CQ Roger silakan masuk. Kok boleh rewel iki sing ngrusuh sapa iki? Roger. Ya. Silakan masuk. Iki ngomong opo iki? Ya. Oh, menika ngaten. Menika Gusti Ratu ingkang wonten atas angin. Dados lek masuk teng ngeten iki suarane boleh cilik ngoten. Aduh ditelepon bareng rek. Ya di sini Ratu Naif. Di sini Ratu Naif 40384. Tidak boleh dibalik ya. Ya dari langitan. Dari atas langit. Siapa situ? Oh, Patih Michael Jackson. Wah, saya tunggu sudah lama gak teko. Ya ganti. Boleh kok sabukong suarane. Gusti Prabu, ini pusakanya sudah ada yang namanya Koro Welang Lu Songo, Gusti. Ganti. Oh, sini, Patih. Sini sudah dapat, Patih. Sini sudah dapat pusaka Rangka Welang dari Rongkot. Sudah dapat pusaka Rangka Welang dari Rongkot. Ganti. Dapat atur Pak. Ayam. Pak, menika ngaten, Pak. Sudah. Waduh, pangapunten ki mawon. Iki. Kula calling dateng Gusti Prabu. Iki. Sakmenika sampun angsal. Oh, lho. Sampun angsal pusaka Koro Welang. Nggih nyuwun sewu lho Gusti. Sampun pun celometan kali kula lho. Kula niki pun teko
tekor 300 lho iki. Sampeyan guyon. Lah panjenengan lah sampun mireng piyambak, lah Iki. sampun denger kupingipun. Lho. Menawi denger pun sampun denger, tapi hati saya menyesal. Loh. Lah sudah boleh itu gimana? Oh, mboten purun ngoten. Loh. Purun sampai tumbas, mboten purun sampai tumbas. Badhe menapa sampean kali kula? Nek ngaten sampean wantun kali kula. Apamu tak odeni? Ayo, perang bae aku. Mati. Sawang, oi. Iya. Os. Iya. Waduh. Loh, Ri, loh. Wis. Wah, tak wantem jenggut anu, Berantem apa nih? tak antem jenggut. Kon niku lapo ngono sampe Pancakara. Jenggote sampe kados iki lho. Nah, Ceplan wis. Lah Pakaian ceplan. 300. Loh, Tarsan tekor. wah apa iki? Wah, Rit, Lho. kamu cak ngelu kon niku. Dik. Kon gak roh dibotono wong. Lapo? OTP ake wong loro lho. Lah Ini lapo? topi aku lho. Lapo? Arek cilik loro ake kerisen di kon niku. Keris. Lho wis payu we. Payu ya apa? Seta. 300. Rekeres iki wis sapa sih? Lah Sidik. Kowe. Ngono jarine wekmu dhewe kon niku. Kene ojo guyon Lho, Lho, wis, Sidik iso, sing Pak. duwe keris mang lho. Iso bae. Iki sapa? Iso apa? Kartolo. Aku patih. Wis kon niku wis. Lah, kon niku dadi apa lho kon lho? Dek iki ngene lho. Ya, Pak, ya. Iki malah arek-arek sambat dhuwit gak ono. Nang Paseman. Rundingan tak dol nang Paseman. Terus Bareng ngono, sapa sing dodol aku ta? Aku. Kon iki dadi pate wis lali. Dadi pate. Lah kon pasang Roger bareng Aku iki apa? golek keris. Aku iki golek keris karo welang tak warah aku iki oleh utusane Gusti Ratu saka atas angin. lah terus Masih pirang-pirang juta iku tak duwiki. Wis dadi ratu aku. sing dadi ratu kan? Iya. Gak pantes kan. Iya, suarane malahan mari cilik. Kon keliru kabeh ngono. Gopo? Opo? Lah iki kene iki lho, kok ndelok kene arek. Oh, karo welang ya. Iki mang menek ono ndur wit apa kemang? Waduh, kalau wite dadap. Yo Kris. untung Basman gak ndelok ndur. Lah Kris. Kris gak paseman. Digawa. Ya, perel aku ya wis kadung nimro panjer aku re. Suruh kok dhuwit ngene ya apa kok. Wis gak ono keris liya mari. Gak ono. Kok gak ono sing mandine gak iku. Iki mang krisis sapa? Sidik. Kon iku yo lancang krise wong didol. Wek kula iki lho. Kepepet kebutuhan ya. Mek 3000 dikek dhuwit 3000 tok are kon niku. Lah iki mang oleh mek Wis ganti lengkes mari dit. Ora. Bapak. iki mang oleh mek 250 repis e. Ya Oh, sik tak- ono 100 repis. Oh, ngawur. 300.000. iki. Nanti ditemen lho. Lah iki lho dhuwit jono dhuwit iki sekoto lho, lho. sik. Kok Terus kena ngene, diapusi kon niku. Ngene dibagi ya. Ya dibagi lho. Apa? Jam 300 kene. 250 repis. Ber 350. 300.000. Lan. Wis kene 300.000 iki dibagi wong papat. Ya. Ya, wis. Dikasih 50.000. 50.000. Gue luwe satu. luwe. Kowe dibuak ketemu aku. Wis gak apa-apa. Ngawur ae. Gak apa-apa iki genah iku, mari tak jelukno hansip ya. Lah kira-kira kancane dhewe. Arek, kira-kira sing nuku iki ikhlas ta? Wis terang ikhlas Ikhlas iki. temen ta? Iku Kris gelek digengremong-gremong ta. Iya. Ngono kok jare mandiri. Wah niku. Lah kok Sumir mergo aku. Gak iso. Sopo iki? Iki dadi apa Rudik kok takno. Ratune Bonong Keling. Meneng keli gak takno. Ayo. Konangan kon saiki, ayo. Iya. Ayo berbuat apa kon saiki ning kene aturane? Iya, Bes. ape berbuat mana nek iso? Lah iki dikongkon arek-arek kok apa? Lah kon rene lha apa, Dik? Oh, penjupuk kiyes. Yo kok kikis takno. Njupuk kerisku. Ngomong siak ngomong. Keris ya ono. Lah iki apa kris tak gawe kris tak gawe. Balekno kamu Iki apa asale kris iki? Asale ya apa, Eri? Asale lah aku butuh krisis sidik Nah, ta. nyawa Nah, maksudmu? Tak sewani 3.000. terus? Terus aku oleh rundingane Kartolo, tak ngono awan peno iki mang. Aku gak gelem. Iya, Asalean sih. asale gak gelem. Ngono aku dikon macak dadi patih, Mang. Oh, jadi patih mangkon. Iya, kepeksan lho, Mang, temen Sing kepeksan. dadi rati sabar kan. Sopo emang? Aku. Aku menek dadap. Mulane ngomong kok kepitak kepelicuk ngomong wae. Masih mana dadap gak rung, dek kabotane rung dingkluk ae ndang gak iso. Iso ndangke blas iki. Oh, karo aku ndiluk aja nih, Mang. Ngomongnya ya keliru sokren. Oh iya, wis. Kira-kira. Sik. Oh, pucuke bodol iki. Nembui. Kok sing gak.
Digarek-arek lho, Dik. Selawe Kak, tambah selawe. Kok selawe-selawe. Iki rongkone beset. Lho, kuwi melokan lan. Lah, duwe mang direk duwe mang. Sini Duwe balen sewoto duwe. gila. Ini cak bahas iki. Iya, lho. iya, iya. Iki kon yo mane-mane aja ngono aku dhewe yo kok gelem ngono lho. Mongkon dhewe sing ngongkon Ngono lho. lho kan gak karo wong Iki ngene. kok kayak balane belas. Iya. Aku njaluk separuh. Ki apa? Ki apa? Panjer. Ki panjer kok sakno bos tau panjer. Pas maneh iki sakjane ngono gak gelem rek ngene-ngene rek. Dek wedi. Iya, wedi. Pemisan bare bojone, pemindo debrek wiadi. Oh, kok sing enggak. Boleh wis lu sibutmu lho. Iki pengalaman masih gak nyambut gawe aja sampe nang konco ngono. Iya, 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 iya. Itu ngapusi dhewe. Iya, gak apik ah, gak apik ah. Ngono iki. Kopi dadi pati. Lah iki dipaksa, lah jare ana persentasene. Tapi ratune kliru rongko welang. Pati nite kudo. Sampun kudo dipun garap kali lari-lari. Padahal Wis saiki Balene. iya wis balekno ngono. Wis, kena ta hitungane kena. Wis kena wisan. Itu kurang tak ga hitungan. Wis cangkep. Terus apa? Lah. Saiki itik barang yo. Iya. Ojo susu mulih rek. Lah apa? Barang. Ojo susu mulih. Ana Nirwana. Lah apa? Lho, yo apa? Lho. Iki oleh garapan mulih ya. Oh, garapan maneh. Lho iya. Iya. Ayo rono nek ngono. Rundingan kok kono ta? Iya. Nyanyok kono. Keris gawon. Gowo tak go terus. Engko rekaman supaya gak udan iki tidak. Nah, ayo.